Papat itu nang dijupuk. Rong pira? 20. 210 ya. Warnane kayak telelang ini meno payu. Lah iya. Warna ngene iki arang kok, warna kuning bosok ngene iki kok. Arang. Sithik oleh pajak. Kuning bosok piye ya warna emas ya. Iya, warna emas ya. Tuku motor oleh emas, Lur. Iya. Papat itu oleh susuk. tak mencorong. Mas yo larang. Oleh ngaritan neh yo. Duh, kok doble muni. Ngono 3.300 ki ramuni iki ya seneng wong. Oh ngono ya. Tahun pira? 2000 sukrake kok cemekan. Oh iya. 300 duh. Masa. Tunggal. Oh iya ya. Iki rego pira lek iki lek? 15 atau 50. Kuning. Wolu iku rewu ngakune. Mas, 30. 2000 pira? Regane? Hargane 12.500. Oh, ya. Langsung nater. Weh. Ngeri. Mesinnya jos ya. Digital ya. Wah, iya digital wes. Bilet. Bilet loh, wah, istimewa. Bonus kacamata. Weh. Montor iki piye iki? Waduh. Piye ya dinekno? Montor 1300 kok wangile ngene munine, masa kok. Ulah. AJM motor iki piye tak surung, Lur. Entek bengsine ta piye iku? Dicek sik Mas, dicek sik. Bensin entek Mas, nonton Mas. Timbangane nuntun 1300 ae, Lur iki, Lur. Timbangane nuntun 1300. Hubungi AJM Montor Bacem. Yo, sing kepengen Harley, Lur. Motobi ta apa iki? Benelli yo. Benelli Motobi. Pondiang montore. Istimewa, kaya anyar. Kilometer agak 1000. Anyare piro niki, Lek? 40. Wah, anyare 40 ya. Iki didol piro? Selawe ngono. 26, dol 26. Nek larangan ya mek susuk, nek wis roh barange. Motor sik kaya kenang pot. Jek kaya anyar, nalpote dobel. Sesene 200.